Berdiri nak. Nggak usah grogi, nyantai aja. Nyantai. Namanya siapa? Namanya sinten? Putra. Wis ngerti aku lek sampean Putra. Namanya Putra. Oh, namanya Putra. Nama lengkapnya siapa nak? Khairul Putra Perdana. Khairul Putra Perdana. Kamu anak pertama ya? Iya. Punya adik? Punya. Berapa adiknya? 2. Oh, adiknya loro. Kelas berapa kamu sekolah nak? Kelas 6. Kelas 6? Iya. Cilik wis kelas 6. Nanti pengen mondok nggak kamu? Pengen mondok nggak kamu? Kayak masnya tadi, pengen mondok nggak kamu nanti? Pengen. Oh pengen, pinter mondok nanti nak. Ya, nanti cita-citanya pengen jadi apa nanti? Bingung si anak ini. Pengen jadi apa nak? Kamu bisa azan ya? Bisa. Pernah ikut lomba? Enggak. Oh enggak. Kalau di sekolahan pernah ikut lomba apa? Gak ikut lomba apa-apa. Oh enggak pernah ikut lomba apa-apa? Iya. Ini tadi kamu naik ke panggung maunya kamu sendiri apa ada yang nyuruh? Ada yang nyuruh. Siapa yang nyuruh? Lah siapa yang nyuruh maksudnya? Ibu itu. Lah ibu itu siapa? Gak tahu. Gak tahu namanya. Gak tahu namanya? Iya. Lo sampean kok iso lungguh ibu iku? Kok iso lungguh jajar ibu itu ya napa ceritane wau? Lo enggak, sampean kok iso lungguh jajar karo ibu iku? Ya apa ceritane? Niku, Pak. Hah? Kula mboten iso basa halus. Mboten isok basa halus. Ya nggih makane basa kasar ndak apa-apa. Anu bahasa Indonesia bisa kalau bahasa Indonesia. Biasanya kalau sama orang tuanya ngomongnya pakai bahasa apa? Basa. Hah? Basa. Lah nggih nganggo basa kan? Nggih. Nggih basa nggih mboten nggih. Nggih. Saged. Saged. Lek mangan basane napa? Maem. Maem. Liyane lo meneng o. Ngombe basane napa? Mimi. Mimi. Wis ta sampean meneng ta sampean aja melu jawab. Lah sampean yo iso sampean tuwek. Aku ki nakoni arek iki. Liyane meneng. Meneng. Nek turu basane napa? Ilem. Tilem. Ndek liyane lo meneng aja ngomong. Meneng liyane. Melaku basane napa? Melampau. Astagfirullah dikongkon meneng kok. Aku lo gak takon sampean. Terus moh gak tak terusno. Itu gak mencerdaskan. Padha karo arek nggarap ujian dikei bocoran jawaban. Gak mencerdaskan. Lho, napa sampean toleh-toleh goleki apa sampean? Delok TV. Hah? Layar. Oh ndeloki layar iku. Iya sampean ono. Cek adoe, sik iku lak ono iku. Lah iku. Sampeyan mlebu nang layar sampeyan. Sampeyan gak ero ta mau nek mlebu ndok layar. Gak ero. Tahu. Lah nggih malah mlebu nang YouTube sampeyan. Apa maneh iki kok sampeyan pas azan mlebu nang YouTube iki engko. Niku, Pak. Kenapa? Adane gak enak kok apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa anjene sik belajar. Soale mas-mas iku mang enak adane. Hah? Soale mas-mas iku mang enak adane. Oh. Dekne wis anu wis apa jenenge? Cilik ati dhek. Soale sampean krungu mas-mas mau adane enak. Nggih. Sampean wis rumangsa kalah. Minder terusan sampean. Nggih. Makane ngenyang. Ku nek adane gak enak gak apa-apa, Bah. Gak apa-apa nak, wong belajar. Mas-mase adane enak soalnya mas-mase wis gede. Biyen mas-mase sik cilik sepadha sampean. Yo gak enak sih an. Belajar. Lah mas-mase iki wis gede. Ngono lho. Aku pancene tak sengaja sing iki arek Khadroh iki tak dhisikno. Aku kepengin ngelatih mentale putra iki. Ngono lho. Sik munggah dok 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 dok. Kali dekne yo iku mau bener. Ya wong, ya rek anggane enake ngono nang. Bariku nang terus aku ibarat orang perlombaan lomba kori misalnya peserta sebelumnya nang enak tak lomba
lomba sholawatan grup sebelumnya tampilannya enak. Lagi grup yang mau tampil berikutnya down mentalnya wesan. Lah, gak kira menang. Enakan lek grup sebelumnya iku gak enak. Nah, iki kesempatan iki enakan aku. Makanya sakjane zaman wis gak apa-apa nak anggepen enak sampeyan timbangane iku. Wah. Apa? Biasane kula lek jange turu ndelok pean. Oh, sama nek jange turu ndelok Abah. Nggih, kok YouTube. Ndelok YouTube. Nggih. Mosok. Nggih, dadine kula niku apal. Guyone pean PT ngono. Apa ae sing sampean apali apa ae? PT Miber. Heeh. Sarung cap mangga. Sarung cap mangga, terus apa maneh? Lapo sampean lek kate turu kok ngrungokno Abah lha apa? Nggih, biasa kali Mbah ngeloki. Oh karo Mbah. Nggih. Sampean lek turu ambek Mbah. Nggih. Mbah lanang ta wedok nak? Wedok. Mbah wedok. Berarti sampean lek turu ngancani Mbah. Nggih. Terus mbahe njaluk disetelno. Nggih, biasane. Biasae terus sampean melu nonton. Nggih. Akhirnya sampean yo katut seneng sisan. Nggih. Niku jarene pondok PAN niku gratis. Iya ancen. Nggih, ancene nggih. Kan tau ngomong ngene. Ya apa? Aku ngomong ya apa coba? Baba soge lok-lokno nang pondokku jarene. Ya apa sih? Ya apa ya? Iki lho. Basio Pak sampean soge anake pean cek cepet pindah nang pondokku gratis. Ancene iya. Iya ancene. Sampeyan saiki kelas piro? 6. Nggih. Sampeyan pengen mondok ning nggonku ta? Mbok nggih. Mboten enten sing ngeterno. Yo njaluk ngeterno sik lah ayahe sampean nanti. Mboten enggak ada. Lho kok iso mboten gak ada nanti? Cerai. Hah? Cerai. Cerai. Nggih. Ya sik ono sing gak ada jenenge. Sampeyan melu ibuke nak? Nggih, melu ibuke. Nggih. Ayahe nanti saiki. Ning Baleng Panggang. Ya lak sik ono to jenenge kok mboten gak ada. Niku tapi mboten tau moro, mboten tau ngekeki. Mboten tau moro, mboten tau ngekeki. Nggih. Maksudnya sampean gak tau dikei dhuwit mbek ayahe? Niki tau mrene. Heeh. Niku mboten iso basa niki. Gak apa-apa. Tau mrene. Tau mrene, Heeh. tapi gak ngekeki, mek mrene tok. Maksudnya gak ngekeki ku gak ngekeki apa nak? Gak ngekeki duit. Oh, gak ngekeki dhuwit. Masa sampean gak tau dikei dhuwit blas nak? Mboten. Ket kelas 4 kula ditinggal. Ket kelas 4 ditinggal. Gak tau dikei dhuwit blas. Nggih. Ya meneh aku lek ketemu ayahmu tak kandhanane. Ya apa sih kok anake kok gak tau dikei dhuwit iku lho. Sampean kenal? Hah? Sampean kenal? Apa? Sampean kenal? Sopo jenenge ayahe sampean? Angga. Apa? Angga. Angga. Nggih. Ya adike sampean loro iku ya anake ayahmu Angga iku. Nggih. Hah? Berarti dua anak telu. Saiki sampun rabi. Duwe anak umure 2 tahun. Oh, saiki sampun rabi. Nggih, niku ayah. Lah iya ayah sampean. Nggih, sampun rabi duwe anak wedok umur 2 tahun. Sampean kok weruh lek anake umur 2 tahun? Niki ngelok go Facebook. Ndelok nggo Facebook. Facebooke sinten? Niki biasanya sik Facebooke wong lek gak ngono mama. Oh, Facebooke mamamu. Nggih. Berarti mamamu sik berteman ambek ayahmu. Boten. Lho kok weruh Facebooke ayo? Boten ngertos kula. Biasane iku lho niku didodokno niku kali dulur biasa niku lho ayahmu ngono. Tapi sampean gak tau ketemu nang ayahmu. Niki tahu, Nah iya. tapi gak tahu ngekek duit. Gak duwe nomor HP-ne. HP kula bejat. Sampean gak kepengin marani ayah sampean nduk Balung Panggang. Boten. Hah? Boten. Kok mboten? Kan iku ayah sampean. Padha ae merono tapi engko gak dikei duit. Kula tahu merono gak dikei duit. Sampean tau merono? Nggih wong telu. Wong telu ambek sapa? Mama, adik, kula, adik. Heeh, terus Wong 4. wong papat terus. Heeh. Goleki nang kantore, goleki nang omahe. Mboten enten nyengit. Nyengit. Terus gak dikai dhuwit ya?
Mboten. Gak ketemu berarti, gak ketemu. Nggih. Yo gak ketemu ya bener gak dikai duit. Niki viral kan? Yo BE viral BE. Viral kok. Engko tak gelekane. Tak gelekane. Terus saiki misale iki misale krungu ayahe sampean kepengin ngomong apa? Misale iki insyaallah engko toto ayahe sampean kepengin ngomong apa? Ngekei duit. Hah? Nafkahi. Gawe sekolah. Nafkahi gawe apa? Sekolah. Kebutuhan. Beras, minyak, panganan. Beras, minyak, panganan. Ayo ngomong, sampean ngomong. Soale cilik-cilik. Hah? Soale anake jek cilik-cilik. Anake sik cilik-cilik. Sapa wae anake sampean? Kula, adik. Sampean putra. Nggih. Terus adik sampean sinten namine? Bilal niku. Bilal, endi areke? Niku. Oh niku, ganteng-ganteng lho adike. Bilal, terus adikne maneh? Sinten? Niku JTK, niki kelas 3. Sinten namine? Niku kelas 3 adike. Nggih. Terus yang terakhir? Terakhir TK besar. Namine sinten? Duha. Sinten? Duha. Salat duha. Sampean berarti sampean saiki melu ibuke. Nggih. Ibuke namine sinten? Yuli. Bu Yuli. Sampean derek ibuke terus kalian derek mbae. Nggih. Saomah ibuke karo mbae. Niki lek ibu niku omah sing ngetan, lek mbah niku omah sing kulon. Ya Allah, Masya Allah. Ya wis lek ngono, sampean adik sampean kok nek sampean nek wis lulus SD mondokan nang gone Abah. Gratis wis gak bayar. Mboten enten sing ngeterno. Pak Lurah. Iki desae sampean apa desae sampean? Petiken. Hah? Petiken. Suwun, Pak. Hah? Lain desa nggih. Pak Lurah kula nyuwun tulung Pak Lurah nggih. Nyuwun tulung. Iki kok meneh sampe lulus SD. Nggih, iki tangga desae kene. Nak Putra. Putra. Meneh liyane meneng ta? Zaman meneh kan lulus SD. Nggih. Mondok nang gone Abah. Sak sekolahe sisan, tak sekolahane sisan. Mondok nang gone Abah iku gak ada bayar. Engko adike sampean barang terus kabeh mondok kono. Akeh anak-anak yang yatim piatu bahkan wingi lari-lari lak liburan. Kula niku kaget ana ibu-ibu sepuh ngono. Pun kersane ten mriku. Wis aja dipamerno, gak oleh dipamerno. Astaghfirullahalazim. Empun aja dipamer-pamerno. Kersane. Ngapunten. Dadi enten ibu-ibu sepuh ngono manggihi kula. Kula mriki lho. Napa? Badhe jemput kan lari-lari tempat liburan. Mboten kula nuwun sewu badhe nderek ten mriki. Lho monggo. Napa? Putu kula ten mriki. Dadi sak duluran telu niku yatim piatu. Dadi kanca-kancane mulih kan ya dekne gak mulih, malah mbahe sing mondok nang nggonku 2 minggu. Dia itu enggak 1 2 yang model kayak gitu. Loh, nggih kula. Dadi sampean kitabe ditumbasno. Ten kula ngoten sedaya kitab sing digawe ngaji, madrasah diniyah juga gratis semua. Terus seragam sekolah untuk formalnya gratis semua. Terus maem diparingi. Halo? Ngono nak. Lah kalau memang berkebutuhan khusus nggak mampu beneran ya insya Allah nanti plus uang sakunya juga diparingi. Ini anak yatim kan karuan besan anak yatim itu insya Allah tiap bulan juga diparingi uang saku disamping gratis semuanya. Beri piye nak. Kan kula pas kelas 5 seneng gelok pean nggih pas jang turu. Terus kula iku kepingin lek kok pinggire abaan bisa. Iku kepingin apa? Mondok mondok mbak gratis. Moro mbakku ngomong kayak ngene. Ya apa? Kula mboten iso maca. Iya gak apa-apa nggih. Mbak kula ngomong ngene. Mbak ngomong ya apa? Lho lek kon mondok lak mbak kan ewange. Sing genduren kan kula sampun niki sunat. Sing genduren. Oh nek ana undangan kenduren berarti sampean makili mbahe ngono ta? Nggih. Ngene nak. Oh, ngene iki karepe arek iki mulai kelas 5 tepak nontok ceramah kula kan wis duwe kepikiran. Yus aku pokoknya pengen mondok ndongone Abah Hanza ngono ya. Cuma dekne mikire ngene.
pondok nang bae jere. Lah kon lek mondok engko lak mbalak gak ono rewange, engko sing kenduren sapa? Anak sakmene wis makili kenduren. Ngene nak, nek sampean nduk pondok, engko tangga-tanggane ngerti lek mbah iku gak ono wakile, engko berkate diterno nang omahe mbah. Ngono, berkate engko dikirim. Gak ono sing berangkat gak apa-apa anjen gak ono wakile. Sampeyan lak nang pondok sih. Nah, engko berkate diterno, berkate dikirim nang omahe mbah. Sampeyan gak usah mikir ngono sik, Nak. Sampeyan niku waya belajar, Nak. Sekolah dhisik, nggih. Engko tak kandakno nang mbahe sampean. Ngono. Sampeyan biasane makili mbahnya. Kenduren ngono iku. Masya Allah. Sampeyan lak cuwilik dhewe sak lingkungan. Nggih, kok sekolahan cilik dhewe. Kula biasa diceluk lik cilik ngono. Lha lek tepak kenduren nak sing liyane wong tuwa-tuwa to nak lek tepak kenduren nggih. Nggih. Berarti sampean cilik dhewe melu kenduren. Nggih. Lek apa ono undangan kenduren sampean yo melu berangkat kenduren yo kan. Nggih. Makili mbah iku. Nggih. Yo gak makili mbah tok, makili ibune barang. Berarti iki kepala keluarga iki. Masya Allah, sabar nak yo. Biasane kula nabung niku mbah ya lho gawe pulsa listrik, gawe minyak. Heeh. Mriku mbak ngomong ini. Ya apa? Anjane kepala keluarga. Oh toh, anjane keluarga. Lho, Masya Allah. Lah sampean duit oleh duit teko ndi, Nak? Niki biasane dikeki wong. Ya Allah. Gak niku dikeki mama sangu gak tak gawe jajan. Mamake sampean kerjane apa, Nak? Kadang gojek, kadang dodolan. Oh, gojek. Kadang dodolan apa mamake, Nak? Dodolan cireng. Dodolan roti bakar. Masya Allah, sabar nak yo, enggak apa-apa. Engko suka mondok ndongani Abah. Sak adik-adik sampean ku mondok ndongani Abah kabeh. Ya nak ya. Nggih, kula ndelok pean niku pas ana Arya. Ya akeh-akeh kok Arya tok akeh. Iki ya saiki ana sampean barang. Iki kan curhatan anak yang ditelantarkan oleh ayahnya. Ngono ayah ngono ku ya kurang tepak. Ya artinya ngapunten lah. Bagaimanapun namanya anak kan tanggung jawab, nggih. Anak diapa-apano nggak ada, mantan anak itu nggak ada. Sebagaimana nggak ada mantan ayah, nggak ada mantan ibu. Selamanya adalah ibu, selamanya adalah ayah. Dan tadi anaknya udah ngomong kok. Mudah-mudahan ini ayahnya melihat, jadi ayahnya mendengar sehingga terketuk hatinya, terbuka hatinya. Sampeyan sabar ya nak ya. Masya Allah. Apa sampean ngintip ayah ya ta? Saiki misalnya andaikan sampean ketemu ayah, aku misalnya ayahmu wes ya. Terus sampean misalnya ketemu ayah nek kate lapo ngomong ya apa? Misalnya aku ki ayahmu misalnya itu ya apa? Dukur ya, Pean. Hah? Dukur. Oh, dukur. Ya wes logo ae, logo. Wes sampean misalnya wes ngene, geleki ayahe, terus saiki wes ketemu, wis anggepen aku ki ayah, ya apa? Penandi ae. Lho, sampean kok lapo sampean mrene? Lho, ya jaluk nafkah, jaluk duit rek. Lho sampean gak wis dikai dhuwit ta karo mamae? Napa? Gak wis dikai dhuwit ambek mamae ta? Lho, aku iki jek cilik butuh ayah. Insyaallah. Insyaallah, masyaallah, masyaallah. Ya semoga-moga ayahe anak ganteng-ganteng gitu. Ya Allah. Si anak-anak sabar ya nak ya. Masya Allah. Gak sido adzan niki malian sampean. Ya Allah, ya Allah. Ngapunten nggih, kula mboten bermaksud membuka aib ndak. Ten pesantren kula, ten pondok niku kathah anak-anak apa ya, anak-anak model kaya ngeten niki kathah. Jadi anak-anak yang menjadi korban dari orang tuanya. Wakeh ten kene pondok kula niku. Ya wong Jawa, ya Sumatera, ya Kalimantan, kathah lare-lare ngoten. Artinya Masya Allah, kadang-kadang kula niku mikire ngoten niku. Jadi anak ini memang wis gak diopeni karo bapak, gak diopeni karo ibu, nih ngoten niku kathah ten pondok. Loh. Nek gak percaya sampean dolen mrono. Ge apa sampean dolen mrono gak penting. Belum lagi yang yatim. Makanya ngapunten, sangat ngapunten. Kula ngeten iki mangke lek cerita ten gene pengajian wong sing gak seneng, gak usah riak, ndak usah pamer. Kalau memang niatnya berjuang bantu, ndak usah diomong-omongno.
Apa tujuannya ngomong-ngomong no paling golek bantuan, cari simpati, cari perhatian. Wong sing gak seneng mesti ngono, pancen wong gak seneng iku apik kok kaya apa ya dianggap elek. Demi Allah saya lebih seneng, saya lebih suka kalau orang-orang yang mencibir, yang macam-macam datang ke rumah. Saya lebih senang. Urusan apapun, saya lebih suka kalau datang ke rumah. Misalnya kepengen klarifikasi terkait masalah apapun, lebih senang aku datang ke rumah. Monggo kita ngobrol, terus jenengan tingali piyambak bagaimana kondisi pesantren kita. Saya lebih seneng kayak gitu. Jadi daripada menerka-nerka apa maneh komen sing gak tahu apa. Hati-hati saniki. Ya Allah pun wis engko tambah dadi gak karo-karuan. Sabar nak ya. Azan apa mboten niki ceritane? Azan lah. Ayo, mic-nya agak didekatkan kalau azan. Ayo. Azan apa iki? Subuh ta asar ta isya? Ya, Putra. Biasa. Azan biasa ya wis kok mari ngene azan luar biasa. Ayo. Azan putrane Pak Angga, namanya Putra. Ayo. Ya nak. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah cukup. Hayya 'alas shalah, ayo hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Yes. Ya wancane anak-anak belajar kok ngaji Qur'ane sampai juz berapa nak? Juz 7. Juz 7. Sama nek ngaji Qur'an ten pundi? Ning musala. Ten musala. Ngajine jam pinten biasane? Jam 3:30 sore nggih. Jam 3:30 sore sampai jam maghrib, hampir Setengah maghrib 5. sampai 4:30. Ya, sampean gak ikut bantu-bantu mamai biasanya? Biasanya niki dikengken pas belum dodolan cireng niku dodolan pecel. Nah, bumbu sampean. Nggih. Nah, kula dol. Biasanya niku ngewangi niku. Oh, ngewangi niku. Masya Allah. Ya udah. Paringi sarung. Satu lagi sarungnya tak paringi. Adik dua adik. Sing siji sik cilik. Ya siki sarunge loro. Wis sing iku pen niku gak usah sarung gak apa-apa. Yo kei saken pen. Nah, aman tak paringi sarung 2. Sarungnya apa apa ayo? Cap mangga. Mangga lah, ayo kata-kata, ayo. Sarung mangga, ayo kata-kata. Sarung mangga. Sing banter nganggo mik. Sarung mangga iso dirujak. Iya. Ngene lho. Rungono ta? Sarung mangga, sarungnya Pak Angga. Oh, kan ayahmu jenenge Angga. Oh, nggih. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Pak Angga. Nah. Misalnya sampean golek ketemu ayah terus sarungnya dikekno ya apa? Oleh ta digawe ayah? Mboten terus. Umpama sarungnya lho digawe ayahmu oleh tegak. Paling yo gak nang omah. Gak nang omah kene. Oh, gak nang omahe sampean. Nggih, paling gak merunu lapo lan runu. Kang ngekei apa-apa. Yo be saiki ayahe duwe rezeki terus kepengin ngekei sampean anake kok. Nggih. Ayo ndonga ae didongakno ayahe muga-muga ayahe muga-muga ayahe akeh rezekine. Engko terus maringi sampean. Ngono nak. Ngene saiki carane ngene. Sampeyan sing pinter, berprestasi, bikin orang-orang bangga. Nah ngene ta. Sampeyan golek punya prestasi dadi wong hebat engko ayahe mesti goleki sampean. Iku anakku iku masyaallah, anakku hafal Quran. Pasti ayahmu kok goleki sampean. Amin. Ngono carane nak. Buktikan bahwa sampean bisa jadi anak hebat. Misalnya iki ya, sampean kok mondok nggone Abah. Sampeyan hafal Quran. Sampean kok sering ngaji ndok kono. Mesti ayahmu kok nyesel ayahmu kok. Ngono carane nak. Amin. Ngono carane ya. Nggih. Kamu harus berprestasi, kamu harus jadi anak tangguh, kamu harus jadi anak hebat. Itu caranya membuktikan.
Walaupun misalnya kamu nggak pernah dikasih duit sama ayah, nggak apa-apa. Justru nanti saya bertekad saya akan ngasih duit ke ayah. Gak keliru. Kok keliru sih? Enggak keliru. Enggak keliru nak. Enggak. Carane ngoten, ngene, engkau sampeyan jadi anak yang sukses, sampeyan jadi anak yang pinter ngaji, apal Quran sukses, duitnya sampeyan akeh. Lah nanti sampean malah bisa ngasih duit ke ayah sampeyan. Misale ayah sampeyan lagi opname di rumah sakit, sampeyan datang, sampeyan yang membiayai, yang bayar semua biaya rumah sakitnya. Pengen mboten sampeyan ngoten niku? Pengen. Nah, iku bener iku. Cek menyesal. Hah? Cek menyesal telah meninggalkanmu. Tapi sing jarene niki ketiga keturunan niki lho sing pengen ngomong iki lho. Apa maksudnya? Sing mang pengen ceramah keturunan, yang ketiga ini ku keturunan. Keturunan. Terus sampean kuwatir sok ben kelakuane kaya ayahe iku. Ya aja ditiru nek sing elek-elek. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Duh, iki kecerdasan arek iki. Lho, iku ojo ditiru sing elek-elek. Engko sampean ngene carane. Itu kan sing ayah kandungmu. Tapi sampean nanti kan punya ayah namanya Anwar Zahid. Kalau sampean nanti sudah di pondok pesantren, manggilnya kan abah. Semua jadi anaknya abah. Anaknya abah semua. Sampean kan bangga lebih punya bapak baru ini, punya bapak lagi. Ini yang dicontoh nanti, jangan yang itu. Nyontoh Pak Lurah. Loh, contoh itu banyak nak. Ada Pak Guru, siapa yang patut dijadikan contoh. Banyak loh anak-anak yang nasibnya seperti putra tapi bisa jadi tokoh yang hebat dan akhirnya seperti yang putra maksud tadi, ayahnya nyesel karena telah menyia-nyiakan. Wes keren wes. Sarungnya 2 sama adik ya, nanti dikasih ya. Udah. Pak Lurah nggo duit tak gak? Oh sampun, Pak Lurah sampun maringi pinten? Suwun Pak Lurah. Nah, didongane. Rezeki banyak umur, sehat selalu. Masya Allah. Hilang no teko musibah. Amin. Amin. Duh, ditambahi maneh. Masya Allah. Nah, terus suwun. Piro? Tak jangkepi. Dapat berapa dari Pak Lurah? Dapat 200. 200, ini 200. Suwun apa? 300. Suwun. 400. Suwun. Oh, Bapak. ini ditambahi kuwi. Suwun. Ditambahi lagi. Pak, tapi niki Napa? kula mboten aneh-aneh nggih. Wedine kecolong niki. Kula soalé mlakune mrene mlaku mrene. Maksudnya kok dikecolong sapa? Bene ana copet ngono. Makanya iki mbek sapa sampean mrenene karo sapa mau? Kali arek-arek. Mbek arek-arek iki tok. Nggih. Ya kok engko dibarengi karo tanggae sing omahe cidhek. Aja karo ibu sing iku, bahaya iku. Iku sing dorong-dorong sak kok diterno Pak Banser engko. Engko tanggae sampean nggih. Lha niki engko diterno Pak Imam sampean. Nggih. Aman. Dihitung sik saiki pira engko? 1, 2, 3, 4, 5, 6 terus. Iki 7, 8. Tak angken iki bayari listrik bae barang. Iki gak nambahi to sampean. Oh ayahe kok mau tambahi ya. Niki namine sinten? Iki Pak Rudi iki sing digawe. Pak Rudi Salim. Masya Allah. Sampeyan sing pinter nak ya ojo nakal nak ya sampean ya. Lapo sampean niku? Niki ndelok layar. Nggih niku nggih layar. Iku ya padha ae. Lho iku ya iya iku ya sampeyan ketok ndok kono. Viral iki, tenang. Viral. Muga-muga ayahe sampeyan nonton. Nggih. Terus ayahe sampeyan asik tumbuh rasa cinta ning sampeyan saaken ngono. Mboten. Apa sing mboten maksudnya? Niki mang ngomong. Apa? Ngomong apa? Aja dikekno nang ayahmu. Apa ae? Niki. Lho lha apa dikekno ayahe?
Ya malah ayahe sing ngekeki sampean saiki. Meneh sampean nek wis sukses, ganti sampean ngekeki ayahe. Heeh, sing duwite. Matur suwun, Mbah. Nggih, sami-sami. Engko mondok nggone apa ya? Iki paringno Mas iki sarunge satunya. Ini paringno Mas. Saisek dikesak. Engko dikeki sahabat banser di anu Pak Imam iki lho, kok sampean diterno Pak Imam. Gak nek ilang. Nah iku kekno Mas iku. Iki ambek iki kekno Mas iki, duwite iki. Iki duwite paringno Mas. Wi Mas, masyaallah. Ya Allah. Suwun, Mbak. Heeh, meneh mondok ya. Nggih. Kula niku pas kelas 5. Ndelok go YouTube pepean. Heeh, ya apa? Gak tau ndelok Anwar Zaid rek. Mriku go naru gak suwe titik ana pean. Heeh. Cange Salim diserudukno bangser. Tiba kula. Tiba. Nggih. Padahal sampean kepengin salim. Kaget to. Kaget ya, apa? Di wong lemu pokoke. Suworong kula. Pas go naru pas iku. Nduk tenaru. Nggih. Sampean padahal wis kepengin ketemu karo Abah. Nggih, saliman. Pengen Pingin ngono. Niki saiki iso nang panggung. Ya apa? Perasaane sampean ya apa? Kaya gak aku terkabul lah. Oh, kaya doane terkabul, masyaallah. Heeh. Wis meneh mondok nggone Abah ya, Nak ya. Nggih. Kok gak apa-apa mbae oleh mbae. Engko mbae lak akeh sing nyubsidi, akeh beres-beres. Oleh sampean mondok beres. Mbah Mang asline tak Mbah kan gak ngelok Anwar Zaid ta, Mbah. Heeh. Pegel Mbah, tandur. Tandur. Oh, mbae sik tandur sian. Nggih. Nggih. Masyaallah. Sik ndek sawah. Biasane sok nyawan diwian, macul diwian. Macul diwian. Tak warah Mbah. Mbah tak wangi nggih, Mbah. Aja kon jek cilik. Ya Allah, ya Allah. Insyaallah Pak Lurah. Nggih, sarunge nggih. Wis. Nggih. Abah kirim salam nang bae ya. Nggih. Nah, iki engko critakno nang bae iki engko. Nggih. Seweneng paling bae sama. Heeh. Nggih sarunge. Salam ning gone jamaah kae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engko tonton nggone YouTube channel Anza channel. Niku channel Abah ana sampean kok. Kula sampun subscribe. Lah iya mangkane. Engko ana sampean. Tapi HP kula pecat. Mangkane gak iso ngelok saiki. Ya kapan-kapan nek wis ketemu nggih. Niki Mbah kula minta maaf soalnya gak iso basa alus. Gak apa-apa Nak, gak apa-apa sik belajar. Meneh lak iso nek wis wayahe nggih. Abah yang minta maaf, Abah gak ngerti nek mau Abah takon ayahe nanti Abah gak ngerti lek ayahe sampean ngono. Mboten napa-napa. Abah yang minta maaf. Abah gak ero. Wis pinter wis. Heeh. Suwun, Mbak. Hah? Suwun. Nggih sami-sami pinter Nak ya. Iya wis salim. Seneng iso salim Mbak Abah. Hah? Masyaallah salim ya Pak Lurah. Masyaallah. Hah? Rezeki Anwar Zaid cek diundang uang terus. Lah. Wis nak arang-arang ae. Nggih. Nggih. Masyaallah. Nggih, insyaallah. Nggih, sami-sami kok mondok ya nggone apa ya. Wis. Lho, sampai jam 1 iki.